Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi setengah siang kalau pemirsa. Jumpa lagi bersama Mak Jum Channel. Aktivitas pagi hari ini dan siang hari ini mau icir brambang pemirsa. Ngirim mau icir brambang pemirsa. Kita cakno kilo Mas Rizal. Request Mas Rizal, mae kon gawe kaos, nak ning sawah kon gawe cadar. Oke, siap. Ki zaman tahun pokoknya mae mulai petani sejak 89. Jadi pakai iki kaos oga saiki nak masker ya pemirsa. Dulu gini mae, dulu gini pakai cadar begini dulu. Ya gini ditali ke belakang lalu ini cadar tahun 80-an hingga sekarang ki anak sing nerokno apa ora anak saiki. Saiki ya modelnya nganggo masker. Iki carane Mak Jum Channel iki biyen nek sawah ya ngene iki pemirsa. Ya sekarang mau icir. Ini nganggo sarung tangan apa biyen. Dadine najano manas dadi ora ireng pemirsa. Iki request Mas Rizal disuruh pakai. Yo. Yo, tak ngiwang icir. Ini digubuk saya. Sekarang tak ngiwang icir. Aku ngetan. Semongkone ya sudah berbuah. Semongkoku ya wis pemirsa, tak pameri semongkoku sik apa piye? Tak pameri semongkoku ya. Tak pameri semongkoku. Ini semongkone ya wis iki. Yuk, ini semongko saya sudah berbuah, guys. Semongko saya sudah berbuah, guys. Ini, guys. Ini nandur semongko papan 80 ki. Nandur semongko papan 80 ndang sukete kaya ngene, pemirsa. Piye iki? Yes. Iki karan sawah bangku juwet ki pemirsa. Wis tak ngiwangi cir brambang nang etan ki lah. Brambange kan nang etane Lorokan. Semongkone nang kulone Lorokan. Sawah Lorokan ki dataran rendah pemirsa. Karan sawah Lorokan ki dataran rendah ditanduri pari. Ya. Iki parine. Saya tak mengewangi cir. Nah, tak mengewangi cir brambang. Piye pantes ngene ta Mas Rizal ki nake gawe cadar. Ya, lunyu. Dah taruh sini. Tak ngiwangi cir. Ki nak rampung icir karo Mbah Di ya Di. Mana pemirsa di. Diunggah nang ngono kuwi ndote. Nek rampung icir. Ini carane icir cok bakal ning kono ya pemirsa. Dia dadi wong tani. Dadi wong tani ki nek icir lho ki. Cok bakale iki lho pemirsa. Iki cok bakale ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti, kula titip biji brambang niki sukut mati brambang dadi muga barokahi dadi rezeki ngono japane. Amin amin ya rabbal alamin. Oke. Suruh brambang bawang lombok kembang lagi gunung kindoke iki adate nek ning kene iki.
Rilir. Ben gak panas pemirsa, ben gak panas tak ura-urane sing cir kae. Ben gak ngantuk. Rilir. Tandure lagi sumilir. Sontak ijo. Royo royo. Tak senggo ke manten anyar. Hoi hoi oh. Bocah angon sun penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu sun penekno kanggo basuh teteh tira. Hoi hoi jenggleng teteh tira kumiter daeng pinggir dendemono lumatono kanggo sepuh mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya Rama ya sore sore denggleng ben gak ngantuk pemirsa ben gak ngantuk denggleng ngono jere Mbak Jirake ben gak ngantuk pemirsa yo dan tenan ki nang nganggo cadar bature nganggo masker ya nganggo cuwadar dhewe ki di era tahun 80-an ki nak ning sawah nganggo cadar. Ki rekose Mas Rizal ki lho, Mas Rizal wis tak turuti lho rekose sampean, nganggo cadar kaos. Dengan kelewat tadi jadi enggak kenapa. Ya anu pemirsa. Saiki los ning TikTok ki pemirsa Makjum channel iki wis loya mlayu kaya manuk pokoke. Nak ning TikTok ki lepe nak bar salat isya pemirsa. Dadine najane wong tani nak hiburane oleh kan gak patek kenceng nemen to teke. Urat saraf gak patek kenceng nemen. Wong tani hiburane kudu oleh. Mergo nak wis ngene kan panas to pemirsa. Nak wis panasan ngene iki wes. Aja ngono ndak Mbah Di awet enom to kaya 17 tahun umur Mbah Di. Teker tuh encar ki. Nak tinggal gremeng aja kewalik lho, ojote tak walik lagi lho tancepno ojote. Wes ngono ya, terima kasih bagi pemirsa dimanapun Anda berada. Terima kasih dipersani, terima kasih like, komen, dan subscribe-nya. Mugi pemirsa sehat lemanjang yuswa, mugi penuh barokah diparingi rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan sejahtera dari Mae iki lho, pemirsa wong tani panase kaya ngene iki lho. Wis tak tutupi engko aku ireng. Nek wan seneng.